Gatekno sira kabeh rikala jamane Nabi sahabat tabi'in lan para wali iku nglanggengake ngaji tekno sira kabeh riko jamane Nabi sahabat tabi'in lan para wali iku nglanggengake ngaji ngaji tansah dadi gegarane insani wong mukmin senenge ngaji gatekno sira kabeh rikala jamane Nabi sahabat tabi'in lan para wali iku nglagengake ngaji gatekno sira kabeh rikala jamane Nabi sahabat tabi'in lan para wali iku nglagengake ngaji Sekali di
Cokot boyo